Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Biasa. Berjumpa lagi di channelnya Dini Ismaois. Ya pemirsa Pak semuanya, iki renovasi yang kedua. Iki engko tak syuting no, pokoknya iki persutingannya setiap hari ngene pemirsa. Engko nek bosen yo ngomong. Jadi nek ngerti syuting bedino kuwi ben ngerti engko undaane piye, maksudnya gak mamerno bondo pemirsa. Iki ngene iki hasil jerih payah suami dan jerih payah Mbak Deni oleh ngonten berkat Mbak Delok channel Deni Ismaois. Mbak Deni iso munggah sithik-sithik dan matur nuwun asal balik damai wis mampir ning kene juga. No skip, no iklan, no skip yo. Yo wis matur nuwun sing akeh wis selalu menyupport mendelok channel Deni Ismaois. Mbak Deni isane mung matur nuwun dan isane mung ndongakno sing apik-apik kanggo jenengan sedoyo. Ku kali iki Mbak Deni kok tak duwono pemirsa kaya apa engko. Hasilnya iki sementara renovasi yus dulu endisik pemirsa kaya apa soalnya iki tukang jadi badi sing benek no kurung iso ngarani kok sing dibenek no endisik ya aduh tak duh makabe kaya apa kaya piye carane nek nek rumah kayu iki seperti apa beda jauh embean rumah tembok pemirsa. Dan iki omah wis jaman purba kala ya yo jaman Belanda apa raroh kok purba kala tapuk lambene pencos iku jaman mbahe ndik pian iki lho omah warisan turun temurun kanggone mbahe make dadi ning gone mbahku dadi ning gone makni saiki tiba ning gone Mbak Dewi. Pokoke omah iki turun temurun dari nenek moyang ke nenek ke nenek ke emak ke anak ke putu sungguh bakal cuci sampai adol-adol pakai bondo kui pemirsa karena kui apa ya warisan kau gue nembai mak aku yura iso gawe dewi ya dikei pemirsa. Oke guys iki lo pemirsa lo yo dijongkat wong akeh lo Mas Wawan Mbak Raji iki ceritane lawangnya gak kena ditutup pemirsa lawang tengah soalnya iki zaman mak iki omah zaman apa mak? Belanda iki ndek biyen sing gawe ora mak iki yo warisan kanggone bae pemirsa lah yo ewoi-woi wong lho nota iki nak-nak mas mbak mbuh tahun di apan pemirsa mak iki yo karek nganggu terus diterusno Mbak Dewi karek lah yo ruwet mbak iki alok dan anu dicor dadi ngono ganti ae nah mas anem piye iki satset satset utangi duweke kae mumbul mumbul bos lho iki kudu dirak nang ngene main blangkrah pemirsa lah kok kaya dolanan yuk kanggo ya Mas Wawan pas spraynya pas iki mang iki pemirsa rencana lu blur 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 rencana apa dikei lawang bro seneng kono jadi ben padang sama Mbak Deni pemirsa ya nak ngonten-ngonten apa mangan apa nguntal neng pojokan kene gak popo butulan butulan kini rambah di raiso ki serang atasi pokok mak jadi apa yang gawe gedang goreng ayo masih sana ayo Mbak Mai selengkol laren, setelah tak pijeti minyaknya habis guys padang guys ini jajal pemirsa yura kaya HP anyar ya mak ya iya di dalam kono di nane mak mak gambarnya peteng adul gambar gambarnya peteng pemirsa ini delok buruk di komen terus iya
Ya tapi wong yo urung duwe-duwe cah ya mak yo kek kae. Piye maneh teh yo wis sabar. Mm-mm. Memang komennya ora masalah, sing nguri ben hati-hati. Komen ki ya kayak saran kok mak. Nek mergawe iki pisange pemirsa. Cuma pisang sipit. Oke, siap renang. Maaf iki dapure cek ngene pemirsa. Sok muko-muko bisa jadi glowing ya mak ini. Iya, sabar. Yang mak ini gelman sabar. Sedurine iso jadi lama aku. Kalau mau jen ya. Ya semak ini kita kawan goreng pemirsa. Lentar nih mak? Gak. Wajannya gosong guys, jadi gak ngetok. Ngomai dirusak kabeh, mergo ki mau sokone ora podo. Soale nek biyene bae nek gawe mbuh piye pemirsa iki melengkar kabeh ora karu-karuan. Omahe diobrak-abrik dadi koyo ngene. Dilengkas badhe diselak mbek ngarep omah pemirsa iki sementara sok gawe lawange dhisik ya mak yo. Piye ya mak yo wong mriki piye omahe kabeh. Aja bae. Oh katon dibukae lah yo. Wong kok gak menyadari karo tonggo. Heeh. Iki mengaku yang ini, engko lawangnya sementing engko di benerno. Lah engko sing iki piye, Mak? Engko di benerno nek. Oh, di benerno. Di malik pemirsa, engko di engko Pak Tukang. Ora tukang ya oleh mangan maksudnya dinggo jaminane Pak Tukang. Digorengno dhewe. Mergo ndekne Mbak Dini tumbas ning pasar beli gedang 5.500. Didang sesuk. Ya. Sama apa dapurnya Mbak Dini cek berantakan pemirsa. Astagfirullah, bismillah. Loh. Sapi ini sok ben didol iki. Sok besar pemirsa. Singki sapi ini Pak E, kayak sapi ini Mbak Dini. Soal apa besar ya? Cek rongulan ya Mak ya. Sabar. Kurang luwe. Iki gedang gorenge wis tahap kedua. Dikeki jinggo barang apik. Iya. Takon mae pemirsa soalnya Mbak Deni nek goreng gosong. Penginane goreng apa, Mak? Hei. Kerupuk ya. Goreng kerupuk gosong pemirsa. Rayo-rayo iso, Mak. Nganu gagi-gagi Mbak Deni iki. Kowe anu, goreng-goreng iki nek wis lengane tuwek, terus dicilekno. Heeh. Dadi hasilnya apik. Iki, guys. Pake. Duh. Carane didongkrak ngono pemirsa. Ya kudu enggak kuat kowe. Dur, insyaallah. Kertek-kertek ya nak rubuh. Iya. Kenapa rubuh pi? Lah iki wis kenceng pemirsa, maune walah melengkar-lengkar kaya ora kena ditutup lawange. Saiki wis kena alhamdulillah. Kuwi nek Mbak Deni njipuk sego ge anjing kok kene kok. Mana apa, Pak? Lesu, lawange teka anjing. Iya. Dang goreng. Mae apa sote ya? Loh, contong mae. Dan goreng, Mat. Ya. Enggak. Heeh. Enggak ya, enggak mangan ya? Benar. Sik blangkrah, guys, koyo ngene pokoke. Dine kono sik sampe. Pior iki. Benar. Mau sik kirim apa itu? Oke, pemirsa, iki sementara kamar Mbak Deni. Ijik bolong pemirsa, yo. Mun nek turu piye Mbak Tersan? Iki Mbak Deni bakalan anu pemirsa, kamarnya tak pindah neh.
Ben iki tak critakno sithik, omah iki biyen iki sing nguri peninggalan nenek moyang pemirsa. Jadi harus sapa sing nempati ya kudu renovasi ya sapiki lah ya ora nek urung sapi ya didandani sing maune saka niki melengkar kabeh pemirsa. Saiki ya alhamdulillah wis dicecekno ora ketang sithik-sithik. Wis matur nuwun berkat kalian semua. Mbak Dini iso ngopeni peninggalan warisan bersejarah tonggone mbahe. Mbak Dini gak tumbas, Mbak Dini yo ora iso gawe omah. Iki ngono yo dikeki makne kabeh, nek arek Mbak Dini nek soal keramik tembok ki Mbak Dini mbek utang-utang kae. Nah saiki wis iso YouTube-an ngene, mbok delok, berkat mbok delok Mbak Dini iso genten gremet mengguri parake pemirsa. Nek kae ki urung iso. Apa jenenge? Ganti nguri mergo mbiyen masih urung dikeki. Urung digawekno omahe dan iki wis dikeki omah mae. Digawe nama mae yo, Mbak Dini lagi wani pasrah di pasar ini mae nek bu dandani dan dandani masih tak gawe nama, tapi tak dandani dia gitu pemirsa. Yo kongguni kalian semua wis menyupport channel Dini Ismail, tak beli terus pokoknya terakhir berkat bu bantu bu delok bendino oleh ngoceh bendino dari gue kena tinggu buku material kena tinggu bayar tukang pemirsa. Yo kok sing panggone masalah yo tunggu mam tunggu jajane anak-anak ngono kae delok lah pemirsa. Yo ya. Cahung kae. Sanem aku ki ora nek sempak lengak, dadi semangat mumpung gambar cek payu dadi ngonten-ngonten dan ngonten mau penggawean kecuprus ngene mbok delok pemirsa ya matur nuwun. Iya iya. Wes ngono pemirsa ya Mbak Dini pamit dah pindah mandi kiwi sore. Para subscribe Dini Mas terima kasih banyak. Sing sudah komen dan subscribe untuk ono rezekine tambah lancar, diberi kesehatan, umur panjang. Mbak Dini pamit. Becik iki titik elek tara dadi wong apik aja sampai nglarani wong ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.